warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, namo buddhaya, om santi santi om. Podo waras kabeh nggih Bu? Bapake sehat-sehat? Mati urip. Sing ndek mati urip. Singer on this moment, please enjoy, you are together. Bojoku mlungker gak perkara lara nemen, tapi ditagih bang mekar sampai gemeter. Mulane nek utang ojo nyelek-nyelek. Halo, halo. Halo, halo, halo. Halo, halo. Hai guys. Mangan kupat enak lontonge kate tak pegat eman bokonge. Kuwi bojo situk eman-eman. Yang penting rukun, gak tahu gegeran. Amin. Indonesia dulur kabeh bangsaku, agama Islam, Kristen, Buddha, Hindu. Kabeh iki ayo bersatu, negara kita supaya maju. Pancasila iku dasare dadi ajimat nyoto hati ini. Sopo ae sing nyalaku nakne, ayo bebarengan disingkir. Sedekah desa iki kajate, mula disengkuyung kabeh wargane. Wis dadi adat lan budayane, mula kudu dijaga lak lestarine.
tapi nang bangsa wetan kene nganakno sedekah kajate dulur bangsa kabeh nyuwun berkah tak dongakno bangsa wetan kene ado teko musibah masyarakate ayem tentrem rezekine malimpah setahun sepisan nganakno sedekah desa nanggap Budi Wijaya aja dilalekno masih peno kenek tarian gak usah ngersula niku sampean anggap ngingoni kula kenal Pak Sali kepala dusune aku mang dijak mangan kare ayam waduh cek enake tapi mari mangan lambeku ngilarae tak cokot tak kira pupune petik lah kok dongkele sering sedekah desa ngeten iki minangka wujud kerukunan antar masyarakat. Napa malih bangsa wetan terkenal kerukunan antar umat beragama luar biasa. Nek kepingin roh demokrasi yang betul datang ke bangsa wetan sini. Cerminan Indonesia yang bersatu. Hidup bangsa wetan. Luar biasa. Hati-hati kalau elingaken datang bapak-bapak, ibu-ibu terutama adik-adik. Niki zaman empun tuwa. Zaman iki zaman pun tuwa. Akeh prawan dadi rondo, akeh rondo sing nglairno putra. Akeh putra sing wani karo wong tuwa. Akeh wong tuwa sing gak kuat penggodhong. Dijak nang masjid, dijak nang pura mesti semoyo. Malah sing disobo omahe germo. Senengane adu petik totoan doro. Nah, sing meneng ngoten niku rumangsa. Nah, sing guyu niku kulino. Roai. Niki cerita, sak crit tapi durung karan nyoto, nggih. Ayo, Cak. Unggahno gase. Ketok wis ketok niki pun. Aku biyen tau dadi dalang kondang. Job-joban akeh dhuwitku sak pirang-pirang. Ngalor ngidul dikawal kaya juragan. Kepingin apa ae mesti keturutan dhuwitku akeh manganku mele-mele. Aku seneng mangan gule sate sepi tanggapan mangan apa anane kadang-kadang isok mangan kancane. Aku pingin banting haluan, aku duwe toko-toko peracangan, hasile rodok lumayan.
juragan soge atik soge kendel wingi nang Malang aku kulaan apel duweku akeh tak tumpuk kandel saiki duwe entek tak gawe mangku purel namung semanten kidungan kula menawi lepat borong kares ditinggal awe-awe sing ngedung kancane dhewe Budi Wijaya niku jan top kok ndek ya. Napa malih teng bangsa wetan iki seneng kula teng mriki niku. Masyarakat rukun. Napa maneh senengane tontonan. Tidak menunggu lama nanti akan kita tampilkan seorang penyanyi yang sudah cukup terkenal, bahkan namanya sudah melanglang buana, melintang dalam musik Indonesia. Siapakah dia? Artis yang sedang naik daun. Denny Caknawan. Klasik Budi Wijaya Bergemajo. Ayo ayo kota amal. Mau pikir aku iki anggota masjid ngono. Lah iya kok iso teko kono glunung-glunung glebyuk tak pikir sapa. Yo tetep ganteng aku sih, Mas. Ya iya. Sik baterainya entek, Mas. Baterainya entek. Aku wis ngomong kandhani kok. Gawe iki lho. Lho. Gawe iki ae. Ya, rada ndek titik. Lah, masalah semangat ket sore, Mas. Semangat luar biasa. Semangatnya luar biasa. Masalah guyub rukun tumplek-blek nang ngene kene kabeh. Menandakan bahwasannya warga Bangsa Wetan ini bisa menjadi barometer kerukunan. Lah, kena dicontoh ambek desa-desa liya. Iya, pemane nang kene iki wis jelas Bangsa Wetan itu tahu makna demokrasi itu bagaimana. Toleransi antar umat beragama, antar sapa itu luar biasa. Luar biasa. Iya. Masalah nglumput didongano sing apik gawe parian ya, Mas. Mula gak salah nek awak dhewe melok ndongak-ndongak. Melok dongak-dongak. Tengok-tengok nang perapatan ngombene kopi. Cakep. Bak warga Bangsa Wetan muga akeh rejeki Allahumma Amin. Swaha. Oh, adik Swaha. Oh iya iki kanggo dulur sing situ. Lah. Oh ngono ya. Iya. Gawa rantang kok diadahi kelaras. Cakep. Warga Bangsa Wetan kabeh muga-muga seger waras. Allahumma swaha. Adik ngono. Ngombe kopi nanggone pinggir sumur. Cakep. Warga Bangsa Wetan muga-muga panjang umur. Allahumma Amin. swaha. Nggawa rantang digawa cak sokeh. Cakep. Warga Bangsa Wetan kabeh mariki duwe akeh. Allahumma Amin. swaha. Tengok-tengok nang perapatan ketiban ondo. Cakep. Masalah main nang Bangsa Wetan muga-muga aku mulih nggawa rondo. Allahumma Amin. Allahumma swaha. Masalah nek rondo-rondo ngono mesti kelingan zaman-zaman biyen, Mas. Pak Muhammad Sali iki Apa? kepala dusune Kepala dusune gawekno sing lemek-nyemek. Pak Sali. Ya. Wong Pak Sali lho wis mulih. Iya ta? Nanti Pak Sali. Pak Sali wis mulih. Bojone lho sik ana. Bojone. Ana. Bojone wis mulih. Anak-anake sik ana. Wis mulih. Sing ana iki Mas sing nunggoni Bapak Dewan, Pak Wongso. Pak Wongso Sugeng dalu, Pak. Selamat malam Pak, luar biasa. Winginane nang kono. Saiki nang kene. Saiki nang kene. Iya. Mbok kok gak ditambah-tambahi ngono. Apane? Apane? Omongan gak enak ta opo ngono. Tapi ancene kok kaya ngene kabeh iki Lah. semua tidak lepas dari jasa seorang wanita.
Kok iso tutuk wong wedok, Mas? Loh, gak ana wong wedok kaya ngene iki gak mungkin ana. Berarti ngene iki gak ono nek gak ono wong wedok. Iya, wong wedok iku tetep nomor 1 sedunia. Lho iya, diapa-apano wong wedok tetep nomor 1 sedunia. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Ya. Gak iso. Gak iso? Tetep wong lanang. Kok iso wong lanang? Ngene iki mang nek gak sinata ngene iki nata ngono ku nek gak wong lanang gak mungkin. Mosok wong wedok katene masang terop. Gak mungkin. Tetep wong lanang. Kapan-kapan wong lanang nomor 1. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Tak belani wong lanang. Kok akeh sing lanang sing wedok iki. Aneh. Tapi gak iso. Apa gak iso? Negara nek gak ana wong wedok gak dadi negara. Kok iso? Loh, simbole wis ana. Apa? Wong wedok iku tiang negara. Wong kaya ngene-ngene gak ana wong wedok, gak dadi negara. Tetep wong wedok sing nomor 1. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup Pak Wongso. Loh. Hidup Pak Wongso. Hidup Pak Wongso. Lah. Atur suwun. Kon hidup Pak Wongso. Itu ku sampe muncrat. Mas, Apa? iku Pak Wongso. Iya. Sebelahe sampean ro? Sapa? Bos Yono. Loh. Yono. Bos buah terbesar di Indonesia. Bos terbesar di Indonesia, Bos Yono. Mbasi bos. Nek ana wong wedok keteteran. Dari sopo? Pak Wongso, nate budal kerja. Iku lapor dhisik sadurunge budal. Mangan. Sarapan. Sarapan. Sing masakno iku sapa? Wong wedok. Nek gak ana wong wedok, Pak Wongso keturutan kalir nduk embong. Tetep wong wedok nomor 1. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Wah, aku yo tetep hidup Bos Yono. Hidup Bos Yono. Hidupe teko ndi? Iku wong mlaku rene. Lho. Hidup Bos Yono. Landari Bos Yono. Sugeng dalu tetep wong lanang. Wong wedok, wong lanang gak nyambut gawe. Apa ge masak, Dik? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Bos Yono hidup. Wah. Nek gak hidup gak kene, Bos. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Kula nggih hidup mau, Bang ya. Ngene-ngene. Matur suwun, Pak. Terima Bos, kasih. peleme mboten niku kata. Iki bos buah terbesar sa Indonesia Raya. Iya. Berarti sing ngekeki wong lanang. Wong lanang, tetep wong lanang. Hidup wong lanang. Merdeka wong lanang. Luar biasa. Sing wedok iki ndi sing wedok iki rek? Sing wedok. Mbasi yo sing lanang iso nyukupi. Apa tuh? Tapi lingo. Apa? Tetep rumah tangga iku sing dadi daringan wong wedok. Nek gak ana wong wedok, Pak Wongso pinter nyambut gawe, Pak Yono pinter nyambut gawe. Wong wedok gak iso dadi daringan, entek cuntel gak dadi apa-apa. Tetep wong wedok sing nomor 1. Setuju? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Entek kon entek le. Iya. Tetep wong lanang. Kok iso? Kapan-kapan wong lanang. Kok iso? Wong lanang adalah pondasi dalam rumah tangga, penegak wong lanang. Sembarang kali nek gak wong lanang, wong wedok iso apa, Dik? Ya, hidup wong lanang. Wong lanang merdeka. Loh, lelaki ku selalu di atas. Ojo gelem kalah ta Bu sampean niku Bu ya apa Bu? Mbak si wong lanang pinter nyambut gawe, hebat tadi pondasi. Tetep butuh wong wedok. Contone, Kon kesel-kesel nyambut gawe. Bengi-bengi tengah wengi, kon kepengin ngelepas stres. Kon gak butuh wong wedok, gak mungkin. Adik bojomu nang omah terus mengkurep ae. Ayo pikiranmu ya apa ya? Tetep wong wedok sing nomor 1, Dik. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Wis, gak iso wis. tetep wong lanang. Tetep wong lanang. Kok iso? Saniki wong wedok mlumah gak gelem diperbuat. Lho iya. Gampang. 150 oleh api. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. 150 oleh api, aplikasi api-api saiki. Ah terus nopo nek gak legrek kon? Gak apa-apa, sing penting oleh api. Mangsaku. Loh. Lah apa so? Sik. Ono telepon sik. Kok niku nyambut gawe kok ngarani telepon kok ngono. Halo? Oh, nggih Bu, nggih.
Nggih, niki tasik teng Bangsa Wetan. Wau sareng Pak Wongso kali Pak Yono kula wau. Nyambut gawe lho, Rek. Mantun injing kula langsung sowan teng dalem, Bu. Nggih, siap Bu. Ya, krik sapa, Sob? Ibu Kofifa Indar Parawangsah. Gubernur Jawa Timur. Kofifa telepon awakmu. Iya. Waduh. Lha apa kon niku? HP-ku. Heh? HP-ku. Kok sampai ngono? Getare piro? HP-ku. Aduh. Kenapa iku? Getar 1000 kali liter. Gempa bumi goblok. Sopo rek telepon Rek? Lah. Aduh, Halo? gak ngene kok iso sikil. Oh iya Mas. Ini aku masih main nang Gresik ini Mas. Iya, engkau nek saya sudah mari? Oh, pas sudah mari ku. Sudah selesai. Iya, kayak cocote koncoku Mang. Lho, cocok-cocok tak kaplok kon kok. Iya Mas. Nanti saya tak numpak pesawat. Oh, porek Iya. Modonnya di mana modonnya? turunnya. Oh iya Mas, turunnya. Oh, ya. Berani turunnya. Oh ya. Sopo sih? Oh ya. Kok akean ya. Ya Mas. Nanti saya turun langsung numpak bojomu. Loh. Mas, ngawur sampean. Numpak ojek ta opo ngono lho. Oh ya. Ya. Ya wis Mas. Tunggu saya di Jakarta ya Mas. Alhamdulillah, terima kasih Mas. Matur nuwun. Lho, sapa iku? Raffi Ahmad. Ora apa artisannya pun dagelan iku lho. Nang Lalor gawe. dikokon giver Rafathar. Rafathar butuh hiburan. Lho, sik. Loh, Halo. Pancet ta sampean niku. Iki sik karo aku. karo nyambut gawe telepon. Sik lodro ki yo nang Bangsa Wetan. Engko nek mule tak ampiri sampean tak sangoni, ya. Aja telepon-telepon sini. Sopo so? Makmu. Hei, makku lho wis bongko. Makku 10 tahun wis mati kok. Makmu wis mati ya? Iya. Masalah kon gak tak kon jelas gak tau nyambangi kuburane makmu ya. Suwe gak tak sambangi mergo tanggapane ludruk rame so. Kuwi ngenane mule teko ludrukan. Iya. Aku nang kuburane. Nang Makmu kuburane makmu. petuk makku. Lho, nang ndukure maesan makmu tenguk-tenguk. Lho Karo lah. nggawa HP makmu. Lah apa so makku so? Tak takoni mak, sampe lak wis mati sih mak. Iya so. Sampe lak makne wanto iya so. Sampe lak apa nang ndukure maesan iki mak? Apa tibae? Nang jero gak ono sinyal so jare ngono. Kon kate gedeg. Masa wong bongko nggawa apa? Ah iya, mamu gak tau pesen kon. Pesen. Pesen ya apa? Sadurunge mati ku ngomong aku ngene makku. Wanto anakku ganteng dhewe. Iya. Sombene aku mati nak. Aku kuburan nang ngene ngarep dhewe. Ngarepe lawang kuburan. Jaluk dikubur nang ngarepe lawang kuburan. Jaruk nang lawange kuburan. Karepe apa? Karepe ana kobongan makku iso mlayu disiki. Wong mate kok ade ngenteni kobongan wedi kobongan niku. Mak, weh. Masalah. Arek iki jo urip tibae. Iya, Kok jo urip, Pak? jangan. Masalah. Alhamdulillah. Lah, kon tuwek ngecemes ae. Kon man tekon ndi? Tekon ndi? Tone. Masalah. Tekan jere. Arek iki mang dipit durung garing kok wis nang kene arek iki mang. Ya wis baba. Ya, Topine apik. iya. Iya. Ih. Iki jane apik iki. Ya, Ayo, apa? Sikil dibuka. Nah, rada ndek titik. Ayo, mlaku. Iya. Deng. Rawos sih saya. Persis ya wis baba. Ya, Lah apa katene kon? kali juga menghibur kok. Tambah ngecemes ae. Lu mau pikir aku manglapo? Kon nang kene kate lapo? Apa menghibur warga-warga Bangsa Wetan. Ngomong apa sih tarik itu? Mbok. Kok gak jelas? Waga. Alon. Iya. Ayo. Ha, Ate. mau menghibur Tuh. Tirano. Aku kate menghibur warga Bangsa Wetan dan sekitarnya, muga-muga kabeh iso nglibur malam hari ini. amin.
Dirono kok. Wis kamu hibur. Bawa. Kok cuma tak banting. Aja to wong arek kok Suwe kata banting. Kon kate menghibur. Ya apa menyanyi aku? Iso nyanyi kok. Lagu barat. Lagune Lagu barat. masuk. Lagunya Michael Jackson. Lagune sapa? Lagunya Michael Jackson. Michael Jackson. Itu Michael Jackson. Oh iya iya. Menengok. Tak menengok. Ayo menang. Baik, hadirin yang berbahaya. Berbahagia. Bahagia. Bahaya. Berbahaya. Ngomong ae wis lesu. Sorry ngomong berbahaya. Kon. Berbahagia. Ya berbahagia. Kon mang berbahaya. Ya wong cangkem bener. Ya pre. Tak idoni meloncat kon kok. Ya wis apa. Lho. Ya, Ayo nyanyi apa kon? baik hadirin yang berbahagia. Nah. Pada malam hari ini kami akan mempersembahkan sebuah album dari Michael Jackson yang berjudul Tak Gendong. Diamput. Apa sih? Michael Jackson niku judulnya kata gendong goblok. Lah apa? Michael iku lagune Mbak Sarip. Sapa? Mbak Surip yo, Mbak Surip. Lah ya basore. Lah kon Michael Jackson Wong cangkem bener. ate tak tunyono hukume tak gare iki kira-kira. Wes sakarepmu, sakarep. Nyanyi. Nyanyi yo. Aku nyanyi banda. Hai hadirin yang berbahagia. Berbahagia maksudnya. Kami akan mempersembahkan. Toh. Iki bangsane tulang lunak goblok. Cuma ngene tok. Masa dijunduk. Cuma ngene tok. Arek kon junduk kon prasamu. Ambil. Wis gak ayo. Baik, saya akan menyanyikan sebuah lagu yang berjudul Tak Gendong. Mas Amrip, Tak Gendong. Iramanya rock. Oke, rock. Baik. Rock sedap apa rock landung? Yang ramai. Rock apa ya pokoknya rock. Iya ramai rock. Iya, nyanyi lah. Baik. Rock. Iya ramai rock. Iya toh. Rock mini. Sakarep muda toh. Baik, ini lagu yang berjudul Tak Gendong. 1, 2, 4. Selamat malam kawan-kawan. Brip, tak gendong brip, brip. Lapo ini lho. Brip somplak anjene. Kon kurang halus jaluke. Kurang halus. Mas, Mas, gaweno sing karepmu mau. Mas. Ya ngono. Tak gendong Mas. Mas. Iramanya rock, oke? Oke. Oke Mas Ambrip. Oke, ini lagu yang berjudul Tak Gendong. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Tak gendong. Enak, musiknya enak ya musik ya. Enak kaki ini lah. Tak gendong apa mau tak bui pencak yuk. Atau pencak tengah ini lah. Ya apa sih mit kali kumit? Toh, apa teng toh? Apa teng? Oh kebablasan sih. Oh iya. Paling gak ngerti bahasa Indonesia iki. Ya, Iso ngomong bahasa Inggris wae. Bahasa Inggris. Coba bahasa Inggris. Ya. Mas Hamrebe, Yes. I
lagu Isyraq. Oke, Isyraq Mas Hambrep Isyraq. Ya. Isro. Tak gendong Isyraq. Isro. Oke. Oke. Iya, lagu yang berjudul Tak Gendong. One, two, three, four. Gendong gak mana-mana. Kok tak banteng kon kok suwe. Ya bisa. Kok sok gak mana-mana iku. Tak gendong kemana-mana. Lah yo ngono. Kayak kemana-mana. Lha iku mah tak gendong gak mana-mana. Wong cangkem ini lho. Kau niku kate nyanyi tak gendong apa kate merkosa rondo kau niku? Kok iso kok tak mana-mana lho. Lah, Tak gendong kemana-mana. Ngono lho. tak gendong kemana-mana. Iya. Ngono ah? Kemana-mana. Oke, maaf. Kemana-mana. Iya, kemana-mana. Maaf, para hadirin sekalian. Ini tadi ada kesalahan teknis. Hehehe. Cangkemmu kok kayak kemis. Ya wis apa. Oke. Ini aku. Set. Heh. Ini aku yang berjudul Tak Gendong. One, two, three, four. Tak gendong kemana-mana. Campur. Kenapa sih? Cocok iku mau. Ya ngono, tak gendong kemana-mana bener. Lu kok tak takar Run? Oh dipuji kok malah. Ya pre. Kok nokon niku ayo. Aku juga kagetan. Yo yo. Kagetan aku. Campur paling balik mana? Alah, ente ini. Tak gendong. One, two, three, four. Kemana-mana tak gendong. Kemana-mana enak toh, mantep toh. Daripada mbok anter, engko mbok perkosa. Mendingan tak anter sendiri. Tak soglo. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Where are you going? Okay, I'm walking. Where are you going? Okay, my darling. Tak gendong kemana-mana. Tak gendong kemana-mana. Enak toh, mantep toh. Mendingan nonton Ludruk Budi Wijaya. Duduk bareng pacar. Awas ongong. Hahaha. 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 Where are you going? Okay, main boxing. Where are you going? Okay, main boxing. Kate bokoe Clara. Tah, Kate bongko nyanyi nglarani. Wah. panto. Panto. Arek ku gaenan waru to, coba eret-eret. Gak, Pak. On kenemenen. Iku nek potel gak sok balik iku engko. Tolong, sak napas. Bongko ya, Pak. Ya wis papa.
Apa? Wong nyanyi ku ana carane. Ya Ana aturane. sebentar sih. Lah iya. Apa? Hah? Kon kate gendeng aku kon merangsang ndelok aku kon. Sampel kon. Apa kon? Kalah deh. Kalah deh. Iya. Ya. Tap. Ha. Loh, napa? Kon apa? So, malah yang gurimu lho, so. Hah? Gurimu. Kenapa? Lah. Kan apa-apa ngono. Kan apa-apa. Masalah rek lambene putih ketok wayu. Kan Putih-putih. kon PC kon lambe ireng ngono kok putih kon niku gendeng bae. Berimu. Anak buntute. Iya. Tase rek. Ya Allah. Kapan gak nggo tas gak apa kon? Berimu. Apa mburiku? Gagah. Peng. Sandale jenjet. Selop kok jenjet sih kon niku. Masalah bodine. Masem lehoi. Kon ndelok potongan ngene wis kon merangsang kon pisan. Masalah sanggule. Koplok iki lho koplok, lha apa sanggul? Sak goblok kok niku, so. Apa sih? Andan. Malah yo ta. Malah apa? Andan. Kenapa sih? Ya. Ayah. Apa kan gua riu? Minggir. Minggir sih. Minggir. Hi. How are you? Can you speaking English? Huh? I won't speak English. Okay. Yes, I know. Oh, Maica. Aku ngomong. Oh, lambene picek kari gak iso ngomong. Ngale-ngale. Goblok. Iki wayar rek. WJH CTK. Wajahmu cantik. SDH MKN. Sudah makan? But mureng. Rambutmu ireng. Litmu ning. Kulitmu kuning. Wah, ini lagi dari bahasa isyarat. Bahasa isyarat? Anjing tadi goblok anjing. Pinter. Dah, ngalor. Sweet. Iya. Ojo to, kana tunggale. Iki mahasiswa aja rusuh-rusuh ngene ku. Rambu sing rusuh. Maksudmu ngomong apa? Maksudmu ngomong. Iya. Hah? Ngomong ya apa maksudmu? Semua sudah. Arek mbok apano mau katene? Ayo melu aku. Tak gonceng sepeda motor. Terus? Tak jak nak toko emas. Terus? Tak tukokno ali-ali. Ali-ali to. Aku sampai deg-deg ya. Iya. Cewek. Hei. Rumah kamu siapa? Nama kamu di mana? Wale. Namamu siapa? Rumahmu di mana? Jenengku Gepeng. Maksudnya iku lho, namamu siapa? Jenengku Gepeng. Lho kon niku lho ngomong namamu siapa? Gepeng. Ya Allah. Dua belum hari direk. Maksudnya namamu siapa? Gepeng. Jenenge arek wedo iku lho siapa? Dengar kata. Iya. Nama kamu siapa? Rumah kamu di mana? Tempat meninggalmu kapan? Kakekmu Harjo urip meninggalmu kapan? Piye? Jawab sudah. Mbak. Piroan, Mbak? Ada ini berambang ah. Be ora 50.000 aku mang disawar 50.000.
Terus ngene gak kesuwen. Kon gelem tak gak apik, kon gelem tak gak tarabi. Gak gelem karuane. Basi aku rumangsamu kaya ayu-ayu dhewe. Wong raimu kaya raiku. Ngomong bulet ae. Ngomong sing halus. Wes mati. Disabar-sabari tambah suwi tambah kurang ajar kon. Aku wis sabar, aku wis halus. Heh? Sabar, sabar sing koyo apa kon? Duh, Heh? iya sabar. Anggenmu aku gendakamu. Disawangmu samene kae ku garai mangkele atiku. Atiku. Heh? Bener ngono kuwi? Heeh. Heeh. Jangan ditapuk taraimu. Iya. Jangan ditapuk. Enggak. Ngomong kok. Enggak. Mangkel atiku, Cak. Mangkel. Mangkel atiku, atiku. Heh? Anggenmu ku arek aku iki arek selawe geblak dhewe. Hah? Di jarak sak penake. Heh? Iya. Bisa iso? Enggak, enggak maksudnya. Ngono kuwi gelo, Cak atiku, Cak gelo atiku. Heh. Gerang gaplok gak kena gawe contoh. Lumayan oleh Heh? kates rek. Lumayan. Anggenmu aku apa? Heh? Ngerti disawangmu sakmene kae iku gak pantes, Cak. Yo. Kurang ajar, gak sopan. Yo, yo. Heh? Belajar sing kena dicontoh arek nom-noman. Lah iya. Sing genah. Iya. Lah iya. Anggenmu aku iku gendakamu ngono ah. Apa? Heh? Anggenmu gendakamu. Apa? Iku lho. Apa kok? Iku lho. Ya apa peng rasane peng? Rontok kabeh. Wes. Karepmu piye? Duh, lah Yo, aku cinta sama kamu. cinta. Yo, I love you full. Iya. Padanya cok temen-temen tuh. Sik ta? Heh. Awakmu ngerti sih, lek aku rondo, Tuh, heh? ada. Ada. Kon gelem ah? Seneng aja tuh. Kon jeno. Kon iki cek gamoy kan kudu tiba. Lah ya, Kan ngerti sih, aku iki rondo, lha apa kon gak golek perawan? malah gak enak. Lah lha apa? Kok iso? Saya ini rusake. Perawan rasa rondo. Terus? Ini beda. Rondo rasa perawan. Rasane yo. Iya. Beto rasane. Beda rasa. Beda. Oh, berarti kon seneng ambek aku. Aku seneng. Teman? Temenan. Lek kon cinta ambek aku, awakmu tak du. Nek awakmu iso ngalahno jagoku, awakmu bakal dadi bojoku. Wani. Ya apa? Ya apa maksudmu? Kate tak du. Didu apa? Ya tak du gelut. Sudah gelut. Iya. Wah, gak gendaan gak patekno. Aku yo gak mau. Ayo, piye? Belani rondo di satu tambahan kon. Konjak gelem. Mo. Konjak gelem. Enggak. Ya wis tak peki. Temen lo ya. Ya. Pokoknya kon nek iso ngalahno jagoku bakal dadi bojoku. Wah, tenang aja sayang. Tenang, dok, kene. Iya sayangku, cintaku, I love you. Ah, ya iki peng. Peng. Kon temen ta? Heh, Temen sih. kon didu gelut goblok. Lah apa sih? Iya. Lah wong kon keterangane logor kok kate gelut. Lah anak iki. Lanang kon. Lah apa tuh? Wis gelut. Lah apa tuh? Kon didemek tok em. Wis mengsel. Kok kon apa narik kita kate mbok bubut ya to? Tuh. Kon jare mangkate wani gelut. Ya tapi jadi buka-buka tuh. Wis ta. Aku wis krungu. Krungu ah. Napa Pak? So Iki, wani Pak. tangga. Kula gak wonten. Kon wani tangga. Kawan Kon gelut. wani Oh, tangga. ya wani aku. Kepengin oleh bojo ayu. Iya. Daya to copotono to. Ayo. Tuh. Wis meneng. Copot. Perkosaan diluke. Perkosa kakekmu ya. Dagelan gak tau mlebu. Gak tau mlebu kaki-kaki nopo gerak. Tuh. Yo. Jenenge gelut. Gelut tidak apa. Copot. Pengen bojo ayu Kak. Katoke. Ayo Wong kate gelut lho. Kon kepengin oleh bojo ayu ta enggak? Lah iya.
tak dukung. Hah, Tak dukung. ana joko. Tak golekno Hensbok. Sabuke lho gak rumput Jepang. Jarene ibu-ibu kok gak sempakan. Kaya tak kaya ngawin ae. Sempakan lho. Lato-latomu ketok iku lho. Ayo, Toh sakmene toh. apa ae? Kaya gede bedes. Lah iya. Ayo. Ayo kalau gawe niku lho, ngene tak kentut iki lho. Iya, kaya bulan. Napa meneh? Lawe Budi Wijaya. Sabuke Ayo, rapinya. gawe. Iki Hensbok kanggo tinju. Wis apa wong wis kaki e. Le nyamar goblok. Ketoke kaos kaki. Tapi Kaos kaki. heeh. Headphone. Tak nyamar ah. Yo nyamar. Oh iya iya. Iki ngono wis diasmakno teko Iya. Pak Kiai. Lho. Temenan. Tak kentut iki kiai, kono iki diasmai cek gampang menang ngono kok. Sing tengen iki rumah sakit, Ah. sing kiwa kuburan. Kuburan. Sing diwong bulan. Kon menang oleh bojo ayu. Menang oleh bojo ayu ya. Ayo bojo ayu. Awas nek bojo ya. Ya. Aja eling-eling gelute. Kon peng. Sing penting semelohene. Pemanasan. Kursi. Tawan to? Banyun. Banyun. Ini siji. Ono siji. Wis ah. Katokmu meloro jadi gawe. Jadi Jaluk bonange 5. Wah, sing iso sih. Yes. Iya. Itu di. Wis to, wis. Iki lho doke. Masih mbok delik-delikno ya gak iso ya. Ya tetep ketok kalah. Duduk. Sing penting kon oleh bojo ayu. Iki rumah sakit, Rumah sakit. sing kiwa kuburan. Musuhmu kalah, kon menang oleh bojo ayu. Bojo ayu. Baik hadirin sekalian, selamat malam. Selamat berjumpa dengan ayo bali okon. Nek tinju kok ngomong maneh, tak jotos kon kok. Tinju kok ngomong ae. Aja jak ngomong to. Selamat berjumpa dengan pertandingan tinju kelas berat. Selamat berjumpa dengan pertandingan tinju kelas berat dalam rangka perebutan piala wedokan. Iya kan hadiahnya wong wedok kan? Iya. Di sini di hadapan Anda seorang petinju. Inilah seorang penantang, Michael Keping. Cinta keras. Nyamar. Nyamar. Yang penting menang. Cinta menang. Silakan duduk. Hadirin, kami panggilkan juara bertahan kelas berat. Inilah Michael Kajai. Inilah Michael Kajai. Iki tinju tak sapi iki. Tinju kok ditaleni kaya sapi ya. Inilah juara bertahan. Suwun apa? Buka. Musuh. Suwun guys, mana matur nuwun. Silakan duduk. Kepeng, kamu belum tahu Cinta saya. siapakah musuhmu? Inilah musuhmu. Loh kok nangis? Le. Ya Allah, Kep.
pasti menang. Naik ke atas ring. Naik. Silakan duduk. Kepeng, ayo munggah nang ring. Kon tambah kain tuh bojo ayu lho. Sebentar, sabar. Duduk. Rumah sakit kuburan. Kon menang oleh bojo ayu. Tenang saja. Hadirin sekalian, kedua petinju di hadapan Anda, di sebelah kanan saya Michael Gepeng, dan ini adalah juara bertahan Michael Tajai. Ya, oh, push, iya, oh, iya, oh, nyonyor tanganmu ya. Kami umumkan kepada Anda, Michael Taji berat pukulan 2,5 kintal. Michael Gepeng berat pukulan 2 ons. Nyamar. Mr. Gepeng, Anda petinju dari mana? Sebenarnya sama ya. Sama Lea. Michael Taji, Anda petinju dari mana? Hai, Mas Mamanda. Malah seneng. Baik hadirin sekalian, ternyata kedua petinju adalah bekasnya Germo. Mendengar peraturan, kalau ada tanda nung 1 berarti boleh memukul. Sewaktu-waktu ada tanda nung 2, waktu habis tidak boleh memukul. Ya? Oke. Kowe iki ngomong apa? Siapa ngerti? Saudara penonton, sebelum ronde yang pertama dimulai, maka Anda kami perkenalkan dengan pembawa ronde, Miss Markatun dari Amerika. Inilah pembawa ronde. Inilah Miss Markatun. Kayak bedes gendong anake. Tolong ana. Aduh. Iki sauran gak mlebu rek, ditotok-totok. Panci sengket. Silakan masuk. Ditolong lancar. Silakan masuk pembawa ronde. Sore nih. Kon ruh iku nek pembawa ronde iku lak seksi ya. Saksi biasane Lah, niku. iku mau potongannya kok kayak sapi powan ngono ya. Kok kaya daging kalengan ngono. Akite sakit. Saudara penonton, yuk kita saksikan bersama ronde pertama. Mulai. Ya. Mas. Siap, hati-hati. Ya. Balas. Iya. Balas. Iya. Balas. Iya. Ayo. Waktu habis. Waktu habis, tidak boleh memukul. Waktu habis tidak boleh memukul. Di banyu. Diobati. Yang luka diobati. Ya. Biar sehat. Kelenjon. Biar sehat. Masuk angin. Saudara hadirin sekalian,
untuk menginjak. Lho, mbok ombene apa to kita? Kami panggilkan pembawa ronde yang kedua, Miss Merkatun. Ronde kedua. Pembawa ronde kayak gubuk. Bertinju tidak boleh curang. Bulut air. Ya. Silahkan masuk. Hai, voice mana? Kalah ireng. Sudah, pembawa ronde masuk. Sekarang siap-siap ya. Kedua petinju menginjak ronde. Menginjak ronde yang kedua. Mulai. Ya. Ya. Terus pukul, ajar dia. Ya. Ya. Ayo. Waktu habis. Diamput. Waktu habis, tidak boleh memukul. Ayo, di banyu Mas, di banyu. Di banyu Mas. Yang luka diobati. Biar sehat. Biar sehat. Mandi besar. Iya, mandi besar. Para penonton sekalian, yuk kita saksikan bersama tayangan ulang gerakan lambat ronde yang kedua. Gerakan lambat. Gak ngerungokno iki. Anggere kok mesti omong-omongan, tak pecat kayak ngono. Hei, gerakan lambat ronde kedua. Mulai, Nung. Gerakan lambat ronde kedua. Bagaimana tadi? Ya. Kayak kucing ngapain kerahan. Iya. Awas. Balas. Ya. Waktu habis. Itu tadi tayangan ulang gerakan lambat ronde kedua. Tayangan ulang ya? Ya, silakan duduk. Hadirin sekalian, yuk kita saksikan bersama. Siapakah pemenangnya tinju pada malam hari ini dalam rangka perebutan Piala Wedokan? Yuk kita saksikan ronde yang terakhir, ronde yang ketiga. Penentuan, awas. Hei. Ya. Oh. Kalau ikut tinju tak lari pagi. Hai mana gorong. Has. Oh. Ya. Oh. Oh. Ya. Waktu habis. Waktu habis. Waktu habis. Waktu habis. Hop. Waktu habis. Modar pisan. Ayo. Urusan polisi kamu ya. Sokun dilawan. Mati. Iya. Mati. Kok ngerti kabeh? Lihat balik. Dia bisa. Sanu ngekek teman we. Tak beli diketek. Kok ngerti kabeh?
bahaya. Nah, jadi urusan polisi aku. Wah, timbangannya untuk ke polisi ya. Bener tak bunuh diri ya. Ini mau cari kentut rumah sakit kuburan. Tak coba ya. Ya. Kak Bapak. Ya. Ketipu ya. Kak Rosre. Pisan ras. Ya. Rasa, mati. Jasita. Ya apa? Gak mati re. Wah, kuburan gue. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Iya sudah. Ya. Mati. Sumpah mati. Ya Kak Sito. Ya apa Kak Sito? Kak Sito. Kali aku. Oh, gak mati aja re. Hah. Lur karwe kowe. Ya. Sabar. Sabar. Mati. Ya. Tuh. Mati. Kasar. Pan kepengin mati tang badoken. Badoken iki. Ket kok mati. Ya aja nanti temen rek. Tangi mana? Ya, des. Mati. Wah, mati kabeh urusan polisi iki. Gara-gara dijugelut perkara wedokan. Waduh, ya apa iki rek? Ya kowe banci. Iki lho, Mati udah di sini. kale bojo ayu malah oleh banci. Iki gara-gara sampean kabeh iki. Mati kabeh iki tetep urusan polisi. Wes gampang, Cak. Carane? Ayo digolekno klaras, diobong karo bensin. Ngono ta? Iya. Habis urusan. Habis urusan. Ayo diobong. Ya wis tutukno. Sampai menesuk tutukno. Iki gara-gara rasa karo wanto karo gepeng perkara nggodha wedokan. Meneh-maneh nek urusan wedokan iku rek. Ya, Cak. Aja digawe gedhe, aja sampai digawe gelut. Bahaya. Ya sing wis sing durung ayo dihati-hati. Ya, Cak. Bengi iki awak dhewe ditanggap karo dulur bangsa wetan, hajate sedekah desa. Muga-muga mari sedekah desa, dulur kene diparingi seger waras. Amin. Rezekine melimpah ruah. Amin. Kena kanggo sangu ibadah, muga-muga nang iso tindak Mekah Madinah. Amin. Bengi iki digaweno lakon apik. Apa, Cak? Lakone Sogol Pendekar Sumur Gemuling. Ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya.